بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih kados pundi niki dipun terasaken ngaos napa langsung mubayaah napa dos pundi napa nderek bingah kula menawi nderek bingah kula nggih cekap sak manteng kemawon terus bundi niki boten saya menawi kula ingkang saya terus bundi ing riki kawula badhe ngaturaken pinten-pinten pematur ingkang pundi pematur ingkang badhe kawula aturaken kala wau mangke nyuwun kawula dhateng ngersanipun Allah mugi-mugi ndadosaken manfaat ndadosaken kebikakipun manah kula lan panjenengan sedaya lajeng pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah saged kabekta minangka sangu benjang wekdal kula lan panjenengan sedaya sowan ngadeg dhateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah subhanahu wa ta'ala sampun paring dawuh arupi dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ringkesipun dawuh jin para menungso dipun dadosaken dening Gusti Allah niku namung kalih ingkang setunggal sak perlu ngabekti mangawula lajeng dados kawulanipun Gusti Allah. Ingkang nomor kalih sak perlu saged ngelenggahaken piyambakipun piyambak lajeng saged ngakeni dhateng maha mulya agungipun Gusti Allah ing pundi akhiripun pinak manahipun pinaringan jembar saged nampi punapa kemawon ingkang sampun dipun paste dening Gusti Allah artosipun
pinaringan makrifat nggih iku ingkang pokok nggih. Lajeng ing dalem sageta kula lan panjenengan sedaya dados kawulanipun Allah ingkang mangawula dhateng ngersanipun Allah, dados pinaringan manah ingkang jembar tahan bantingan saged nampi punapa kemawon ingkang sampun dipun pasten dening Gusti Allah, tentunipun bentah panutan ingkang dados kawula panjenengan dherekaken ngantos dhateng ngersanipun Gusti Allah. Ing dalem masalah menika wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken arupi dawuh laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kewontenanipun Kanjeng Nabi menika zahiron wa batinan minangka napa panutan ingkang sae, ingkang mulya, ingkang agung, ingkang kedah kawula panjenengan dherekaken. Lah sak mangke sinten ingkang saged dipun wastani dherekaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Terusipun ayat inggih menika wonten tiyang tiga ingkang nomor setunggal liman kana yarjullah, uwong-uwong ing dalem oleh madhep berjuang kala wau ngalor ngidul ngetan mulon semata-mata nopo saged nujuaken namung dhateng ngersanipun Gusti Allah ingkang nomor setunggal nggih, boten nolah-noleh teng pundi-pundi, pokoke pokok dhateng Gusti wa anna ila rabbikal muntaha. Lajeng ingkang nomor kali sinten wal yaumal akhir inggih menika tiyang-tiyang kawulanipun Allah ing dalem mangawula ingkang wonten saklebetipun manahipun napa piyambakipun ajrih benjang wonten ing yaumul akhir wekdal madhep dhateng ngersanipun Gusti Allah. Iku lajeng ingkang nomor tiga niku sinten inggih menika wa dzakarallaha katsira, uwong-uwong sing zikir dhateng Gusti Allah ingkang kathah. Temriki ingkang dipun dawuhaken sing zikir duduk, sing maca zikir duduk. Sing zikir wonten bentene ahli zikir kali ahli maca zikir niku benten. Lajeng menawi sampun mirsani dhateng masalahipun minangka panutan ingkang saged kawula lan panjenengan dherekaken dhateng mirsanipun Gusti Allah wonten ing Nawadhirul Usul panjenenganipun Al-Imam Al-Hakim At-Tirmidzi saking panjenenganipun sahabat Abi Darda marfu'an ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ing niku dipun dawuhaken arupi dawuh
kanal anbiya'u autadan fil ardi. Artosipun dawuh kautusipun para nabi wiwit Nabiullah Adam ngantos panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tujuane niku napa? Di samping nauhidaken dhateng ngersanipun Gusti Allah ingkang boten kalah penting puniku napa? Minangka pakune dunya, minangka gawe tentreme umat. Boten cuma mandek pokoke bener. Nggih ta? Boten cuma mandek pokoke pokok demi niki demi niku. Napa malih dipun slimuti demi demokrasi segala macem, tapi nek gak gawe tentreme umat kaya apa? Nggih napa mboten? Nggih. Lah, lajeng menawi sampun sifat napa kewontenipun kenabian kala wau sampun putus sebab kepundhutipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinten sing minangka nerasakan perjuanganipun para nabi ingkang supados gawe tentremipun umat, boten wonten malih inggih menika umatipun Rasulullah. Nggih. Lah, umatipun Rasulullah ingkang saged dipun westani nerasaken perjuanganipun Rasulullah ingkang menegakkan kebenaran sekaligus damel tentrem jenjengipun umat niku sinten? Gawane niku napa? Modal sangune niku napa? Terusipun hadis dipun aturaken, lam yafdilun nas bikasrati sholatin wala siyamin wala tasbih. Gak mergo cuma akeh sholate, akeh pasane, akeh zikire, akeh wirite, akeh dungane, boten, boten. Boten cukup. Mustine niku sing barakno gawe tentrem jenjeme umat niku napa? Mek zikir, ibadah, poso, perjuangane wis pikantuk rahasia nur sangka Gusti Allah. Napa sakniki siri nuri zikir ibadah berjuang niku napa? Boten wonten malih dawuh-dawuh sampun kedawuhaken setunggal napa liwat bihusnil khuluq, sing apik budi pekerti ne. Nggih napa mboten? Sampeyan kula paringi dhaharan eco-eco ingkang awis-awis, namun kali kula oleh maringaken kula uncalaken, kira-kira sampean tersinggung napa mboten? Nah, tata cara ngeten iki lho. Ben. Lajeng ingkang nomor kalih napa? Wa bisidqil wara. Sing ngati-ngati, sing temen ditemeni, oleh jaga nyayang dateng piyambaki pun gitu lho. Ayo dipundhut sing pundi sing estu. Lajeng ingkang nomor tiga, wa husnul niyah, sing apik niyah. Apik oya apa wae, mek sik durung
dilandasi husnul niyah niku mboten dijenengi takwallah. Lajeng ingkang nomor sekawan nopo wasalamati sudur, sing slamet atine pojok mane musuhi wong, pojok mane ngilokno wong, duwe penyono elek kali wong mawon sampun boten wonten. Lajeng ingkang nomor gangsal ayo netepi nasehat. Cara kanca pati nasehat niku napa? Nen? Pitutur tok. Nen? Pokoke nutur ngelingi sae niku nasehat. Nen? Nen? Lah mek pancen nasehat niku pitutur ngelingno sae ing mongko kathah kula kali sampean niku ingkang boten saged nampi nasehat niki enten napa? Lah wong sae kok boten kersa. Mek cara thariqah sufiyah ingkang dipun westani nasehat niku napa? Kagungan pengajeng-ajeng ingkang sae. Gitu. Lajeng kagungan niat ingkang sae. Lajeng ingkang dipun aturaken sesuatu ingkang sae. Gini apa betul? Lajeng nopo dipun aturaken klayan coro ingkang sae. Gitu. Menawi sampun mekaten lajeng ajeng ajeng yak nopo dados sae ni. Lho, dados sae ni ku ewet. Nopo male minangka nasehat wong ingkang kawula panjenengan dahar unjuk. Saya yak nopo mawon memenuhi gizi yak nopo mawon nopo menawi sampun kaulo panjenengan dahar unjuk mboten saged mesti akan dados sae kok kadang-kadang malah tambah mules. Yen apa mboten? Lah menawi sampun mekaten ayo ojo leren-leren wong dados sae niku mboten dipun sumerapi tentune tambah ditemeni oleh didungakno disuwunno dhateng ngersanipun Gusti mboten leren mboten mboten cuma pokoke wis tak tuturi mboten pokoke wis tak ngunukno wis tak ngenekno kon gak gelem gak urusanku wis. Iku urusanmu dhewe, mek uang sing kaya ngono sepuo bener yak napa mawon dudu uang sing kenek disepuhno dudu uang sing kenek dianggep minangka panu. Niki hati-hati niki. Ben, menawi sampun mekaten, tiang alim niku dibagi tiga. Ingkang nomor setunggal wonten alimun yukhadhu ilmu wa yuktada amalu wa yuhtada halu. Enten wong alim niku kenging dipun pundhut elmune saged dipun dherekaken tindak lakune lajeng saged makin meningkataken derajatipun mulyanipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Lajeng ingkang nomor kalih wonten alimun yukhadhu ilmu wa yuktada amalu wa la yuhtada halu. Ilmune saged kepundhut
lelampahipun saged kederekaken namung boten saged ningkataken dhateng ngersanipun Gusti Allah, cuma mandek wonten ing zahiripun syariat. Lajeng ingkang nomor 3 wonten alimun yukhadhu ilmu wala yuktada amalu wala yuhtada halu. Cuma sing kena dijukuk niku elmune tok sing pinter. Ojo mana gawe dadi panutan, ojo gawe ojo mana kena dijak bebarengan dateng ngersani pun Gusti Allah. Didilok mawon-mawon wis gak ndadekno sedep ana jerone ati. Cuma menambah tambahi ilmu, cuma menambah wawasan kemawon. Niki atos-atos niki. Ben ya, ben alon-alon nggih, mboten keseso. Kita jam pinten niku tasian. Mangke Bapak Bupati mboten keseso niki. Nggih, mangke wonten tugas nggih ta. Ngeten nggih, ben. Nggih, tenang-tenang nggih, ben. Ben. Lah, menawi sampun mekaten, nggih. Tiang menika ingkang bimbing dhateng kula lan panjenengan niku wonten tiga. Nggih. Ingkang nomor setunggal wonten tiang bimbing niku namung cara zahir mawon. Nggih. Lah, wonten ing kutubus sufiyah niku sampun dipun aturaken, man dallaka 'alal 'amal faqad at'abat. Mek uwong iku cuma isoe nyeta aweh tuntunan, aweh petunjuk bangsa zahir, lakonono iki, lakonono iku, mari ngono tambahono iki, mari ngono tambahono iku maneh. Pokoke bangsa zahir mawon uwong sing kaya ngeten iku napa? Uwong pinter, wong kiai cuma megelno awak. Sinten sing kuat sinten? Alah, wong kon tahajud istiqomah rong rakaat mongkon kok Senin Kamis. Nggih napa mboten? Niku megelno awak. Nggih ta? Mboten kuat kula kali sampean niku. Nggih ta? Napa malih? Zaman pun akhir kaya ngeten napa malih? Wonten ing setunggalipun hadis riwayat Imam Tirmidzi an Sayyidina Abdullah bin Bishr radhiyallahu anhu, wonten setunggalipun sahabat matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, inna syara'i'al Islam qad kasurat 'alayya fa akhbirni bi syai'in atasabbatu bi. Kula tak matur Kanjeng Nabi, ana apa? Aturan-aturan syariat niku kata sangat Kanjeng Nabi. Terus apa? Mboten kiyat kula. Lho niku lho. Niki sahabat sek zaman menika sebat sempat kepanggih kempal pikantuk siri nuripun Rasulullah secara langsung sambat mboten kiyat. Napa malih kula kali jenengan. Nggih napa mboten? Terus apa maksudmu? Tolong Kanjeng Nabi, kula niku sampean paringi sumerep setunggal mawon. Ingkang kenging kula kagem damel jimat wiwit dunya ngantos besok wonten ing ngersanipun Allah. Okay. Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, la yazalu lisanuka rubban an zikrillah. Ojo leren-leren lisanmu kon telesi nganggo zikir teng Gusti Allah. Zikir boten maca zikir. Coba wonten isyarah napa wonten ing menika dawuh? Nggih. Dipun aturi kontrol silisanmu.
Kita punta ilat niku lho. Kita mboten usah kula kali sampean niku mboten ngelak. Ngelak apa sosisan mboten nate kok. Garing niku mboten nate. Nggih napa mboten? Terus mawon kok. Lah uang zikir niku napa? Mboten nganggo gorokan kok. Wong cuma ilat mawon kok. La ilaha illallah, la ilaha. Nggih ta? Napa malih zikir Allah, wong ilat mawon ditubrukno untu kok. Allah, Allah, Allah. Mboten dadekno napa serak. Dadekno napa niku paite gorokan mboten malah rokok niku mbarakno. Nggih ta? Niki dadekno zikirmu niku minangka napa? Minangka tabiat watekmu. Nggih ta? Lajeng isyarah ingkang nomor kali omong-omongan teles niku napa? Berarti wonten tuyani. Pun kita lah nopo mawon niku dipun dadosaken saking tu yo penguripan niku tu yo kita lah Nabiullah Adam alaihi salam sak sampunipun jasadipun menika sampun kecitak sik dereng kelebon roh dipun udan-udanaken dening Gusti Allah selami sekawan dosa taun. Lah udan niku minangka penguripan. Gitu. Lah teng mriku udan niku dipun westani napa? Dipun westani matarul hazan. Udan sedih. Jadi jenenge wong senenge wong urip niku tentu kudu sedih. Gitu. Mek sampean mboten wani sedih, aja urip. Yen apa mboten? Tapi kula mboten kepingin sedih kok yai. Monggo syarat siji dhisik. Napa syarat siji niku? Waktu lahir mboten nangis guyu. Nate sampean? Nggih ta? Nggih pun ngeten niku. Mek cara diperiksa jantung niku, sing jenenge wong urip niku nggih ngeten. Napa enten sing lurus ngeten? Nggih teng komputer niku napa niku? Gitu, mestinya lu iku sik ngombak berarti oh katek lurus. Langkane aja wedi susah. Gitu, susah niku zakati akal. Akal mek mboten disusahi, mboten bersih-bersih. Ben ditelesi lisane zikir teng Gusti Allah. Ben lajeng ingkang nomor kali nggih wonten tiyang niku isane niku namung napa nyenengno ati jembarno ati tapi oleh sing kuji dipun kujo-kujo niku napa ing dalem masalah keberhasilan dunyane ing dalem masalah keberhasilan ing dalem keduduan nggih enten. Tapi zaman sedinten sedalu kinten-kinten ping pinten ambekan. Nun kok mboten saged ngitung wong niku urip kula kali sampean sing besok bakal ditakokno dening Gusti Allah. Kan cara normal nggih kula kali sampean niku setunggal jam niku ambekan niku 108 dosa. Nggih. 24 jam pinten? Kok kathah. Cepi. 108 dosa kali 24. Sekawan ewu 800 nggih tak kali nggih kali dosa niki lah sing ditakokno niku napa metune nafas layan napa mlebetipun nafas apa waktu iki sing kon lakoni ben heh. Lajeng ingkang nomor 3
wonten tiyang niku nedahaken dalan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nggih. Tiyang ingkang nedahaken dalan dhateng ngersanipun Gusti Allah niku tiyang ingkang sinten? Tiyang ingkang ngersakaken kula lan panjenengan dados tiyang ingkang sae wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Tiyang ingkang nedahaken kula lan panjenengan dhateng ngersanipun Allah supados kula lan panjenengan niku dados tiyang ingkang sae, tiyang niku napa gawene teng kula lan panjenengan boten enten malih ngelingno dhateng napa laline atine teng Gusti Allah. Boten cuma iso nuruti tok, boten. Gitu. Man dallaka 'ala Allah faqad nasahat. Nggih, Kanjeng Nabi dipun aturi dening Gusti Allah, wa dzkur rabbaka idza nasita. Nggih. Niki sing pokok. Nggih, sampeyan menyangka wong tuwa. Nggih, tentu cinta sayang kali putra. Jenenge putra mesti kagungan nyuwun punapa kemawon. Wong jenenge wong tuwa, mboten kok cuma iso nuruti mampu penyuwune anak, mboten. Tentu wonten sak lebetipun manah iki ndadekno apik, ndadekno genah, ndadekno slamet ndak karo anakku. Lho niki lho mestine niku. Nggih napa mboten? Niki sing jenenge wong aja-aja dateng ngersanipun Gusti Allah. Nah, ajak-ajak niku. Nggih, nek cara sakniki niku napa? Reformasi. Napa reformasi niku napa? Dan perubahan. Waduh, nggih ta nggih. Nggih. Perubahan lang kula kalih panjenengan dipun aturi dening Gusti Allah, ayo kang supados gawe perubahan ingkang dados saeni pun ing dalem cara pengatasan nggih ngatasi perubahan kala wau cobi niki dipun atur iki nggih. Wonten ing setunggal pun hadis riwayat Imam Muslim an Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, teng mriku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, man ra'a minkum mungkaran fal yughayyirhu biyadi. Mek koniku ndelok sesuatu sing gak tepak, sing gak genah, tanganono nganggo tanganmu. Fa illam yastati' fa bili sanu. Mek gak mampu ya nganggo tanganmu. Mek gak mampu nganggo tanganmu fa bigol bi nganggo atimu fa zalika ad'aful. Ayo niki dipraktekno. Nggih, dipraktekno niki. Nggih. Kula pirsani wonten ing kitab ipun Sayyidina Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani saking panjenenganipun gurunipun Asy-Syaikh Ibrahim Al-Matbuli radhiyallahu anhu. Nggih. Teng mriku dipun aturaken nggih. Untuk nggih mengatasi, menangani suatu kemungkaran dengan tangan niku napa? Iku dipun atasi dening para pemimpin. Nggih, mergo pemimpin sing duwe kekuatan. Kita, mboten kita niki mboten. Malah nek sampe kita niku gawe penanganan cara kekuatan nggih ta, malah mboten dadi saene
malah dikawi timbukae mergo saking gregetane akhire out the control malah dekne sing gawe rusak. Ayo nggih napa mboten? Nggih ta, mboten saged ngontrol niki. Nggih ta, wong pancen zaman sakniki zaman gregeten kok. Nggih ta? Nggih, mek zaman nyamuk niku sik kena dicekeli, gregeten mboten kena dicekeli. Wong sak para wayah kaplok ngeten. Niki. Heh, hati-hati. Nggih. Ben. Wa taghyirul munkar bil lisan. Nggih. Untuk merubah suatu kemungkaran secara lisan niku kagungipun para ulama, para ulama, para kiai, para pini sepuh. Gitu. Niki hati-hati niki, ampun dicampur aduk niki ingkang niki. Nggih, engke nek sampe niki mblawur, nggih ta? Niki bingungi umat ingkang niki. Gitu, wong pancen zaman sakniki niku zaman serba napa abu-abu. Gitu, kula damel contoh, kula damel contoh. Nggih, pancen tiyang Jawa niku istimewa. Nggih. Ngantos teng setunggalipun kutubu sufiah. Gitu. Kanjeng Nabi niku dipun kengkeng milih pemimpin sing sae napa umat sing boten sae, lajeng umat sing sae, pemimpin sing boten sae. Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, pemimpin sing sae. Mergo pemimpin niku gadah kekuatan. Nggih napa mboten? Ngeten. Nggih. Lah, nek dijilok nggih bangsa Indonesia niki ya napa malih tiyang Jawa niku pun sae niku ngantos sebagian putunipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku dawuh napa dawuhipun yai nggih monggo Gusti Allah niku enggak ada perasaan napa sok Gusti Allah diperasaan niku lho nggih ta. Ka'bah niku mboten teng Mekah, mestine teng Indonesia, teng tanah Jawa. Coba. Niki. Malah wonten ingkang dawuh malih. Nggih. Cucunipun Kanjeng Nabi niku dawuh napa? Nek kula dilok-dilok yai nggih, saking saya ini tiang-tiang Jawa niku seakan-akan umat Kanjeng Nabi ya dkhulunal jannata bi ghairi hisab dipek wong Jawa rupane niku. Lho niki lho. Coba. Niki lho. Kula nek kedayuan tamu-tamu saking Mekah, saking Hadramut nggih. Kula jak keliling-keliling niku asalipun kagum mandap saking montor dipun dilok sedaya wit-witan niku kok cukur kabeh ya liwat endi banyu iki wong gak ana kaline kok jawabane jannah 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 pancen Jawa iki swarga lho niki lah nggih lajeng teng pundi terusipun pematur iki dos pundi nggih pengagem jubah kurung petak-petak biyen niku zaman nika ageman kados mekaten menika napa minangka kebiasaanipun agemanipun bangsa Arab nggih napa mboten ben barang pun dipun agem dening Kanjeng Nabi dados minangka agemanipun Rasulullah nggih. Ben. Lajeng pengagem ingkang kados mekaten menika dumugi teng Indonesia teng tanah Jawa. Mboten cuma minangka niku pengagemipun Kanjeng Nabi, malah niku dianggep pengagemipun para pini sepuh, para alim ulama, para ibadillah. Lha iki hebat niku. Ya, jaman cilok teng majelis susaniyah
kata sepuluh sultanul ulama Syekh Izzuddin bin Ibn Abdul Salam radhiyallahu an. Zaman tilak teng mereka. Kita boten mandek teng mriku. Wonten ing lintunipun Indonesia. Nggih, kados teng Singapura, Malaysia. Niku biasa niku. Pengageman kados ngeten malah-malah jubahan niku napa dodol koran kok. Nggih mboten napa-napa, cuma Indonesia niku serba khusus. Pun akhir-akhir niki napa? Alhamdulillah. Pengagemanipun Rasulullah niku napa sampun kathah ingkang dipun damel dipun agem. Nah, cuma barang pun kathah-kathah ketataan niku lha niki sing marakna kula dados sedih niku napa? Akhire akhir pengagem-pengagem niku jinggo kanggo demonstrasi. Salah tak yai, mboten masalah salah, mboten salah. Mergo pengagem kaya ngeten niku kanggo wong Jawa wis ana mereke pengagemane panutan. Niki sing kula pikiri besok anak putu kula kali sampean niku ya napa? Ayo dilonggokno niki dilonggokno. Nggih ta? Pun ta? Zaman kula kali sampean biyen nom-noman. Sakniki pun tuwa kula. Nggih ta usah ndukuri 50. Nggih ta? Aja mene wong pinter buduwa sisan. Nggih ta? Akeh dosa sisan. Mek tepangi tiyang ngangge kopiah putih napa male katik serbanan, katik selendangan. Nggih ta? Terus ngangge klambi kur sungkan ati niku. Nggih ta miring melampah niku minggir. Nggih napa mboten? Merga niku mirsani minangka pinise. Lho niki ayo dilungguhno niki. Nggih. Mboten salah bener mboten. Niki masalah kanggo jelasno supaya anak pitung turun kula kali panjenengan niku napa? Wonten ingkang dipun damel panu. Lho niki. Kon. Nggih. Niku kagunganipun para ulama taghyir bil lisan. Lah, taghyirun bil qalb. Nggih. Uang ngowahi mungkar liwat ati niku mboten cuma cukup Allahumma inna hadza mungkarun la arda. Mboten cukup. Ya Allah, niki mungkar ya Allah. Niki mboten sae ya Allah, mboten ridho kula ya, mboten cukup. Mboten cekap. Nggih, saged to cekap sampean berjuang niku mergo sampean kali kula niku mboten mampu. Ayo jinggo madhep nang Gusti Allah, didungakno uang-uang sing nglakoni mungkar kala wau pikantuk pitutuh saking ngersanipun Gusti. Lho niki lho sing jenenge tahyir niku. Lah mek pun ngeten kula kare sampean aja dianggep uang berjuang niku secara formal. Justru uang sing berjuang temen teng Gusti Allah niku napa? Justru sing akeh niku sing gak ketok, sing gak ketara tapi malah nangisi umate bengi-bengi dateng ngersanipun Gusti Allah. Wah kon gak melok ngono, wah kon gak melok iki, wah kon gak melok iku, berarti awakmu iku apa? Gak berjuang. Aja ngono. Gak elok. Nggih ta? Ben, nggih, ben. Menawi sampun ngaten nasehat sampun cekap. Lho ya no. Dispun di niki. Ben. Nggih, nasehat. Ben. Nggih. Wonten ing hadis riwayat Imam Muslim an Abi Ruqayyah Tamim bin Aus Ad-Darimi radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhaken ad-dinun nasiha, pokoke agama
Nggih, keberhasilanipun agama. Nggih. Niku napa? Mboten enten malih sing utama niku napa? Nasihat. Gitu. Ben kok tak takon. Sakmangke niki zaman niku sampun rusak napa mboten? Sam sing rusak niku zamane napa wonge? Lho wonge. Gitu. Wong negara iki tambah apik kok. Nggih ta wong pati nggih tambah sae, tambah maju kok cara zahir. Tapi sik tetep zaman iku dijenengi zaman rusak. Mergo rusak niku mergo napa? Mergo uwonge. Uwonge oleh rusak niku mergo napa? Mergo atine. Ati ini oleh rusak niku merga napa? Merga kupinge gak gelem ngrungokno pitutur. Lan bali niku tengku ping. Nggih ta, sampean milih. Nggih ta? Wuto kale napa? Judek. Budek tuli. Sampeyan milih pundi? Lho wong kengen milih kok saged. Wah, kanca wedok kok tak rabi sisan. Nek milih pundi? Lho, geta. Punca mboten kurangan uang wuto tapi atine mboten wuto. Geta, merga napa? Merga kupinge nrimo pitu. Mboten kurangan uang niku mboten wuto tapi atine wuto. Innallaha sami'un basir. Mboten neten innallaha basirun sami'un. Kita sing didisik niku basir apa sami'un disik rungokno. Niki lho gara-gara kula kali sampeyan niku napa mboten gelem ngrungokno pitutur ngajekno rusake dunya. Ojo maneh uang mboten wedi ya para wali mawon mboten wani muncul sak mangke itu. Mboten tambah entek wali niku tambah kata. Sinten sing ngomong wali tambah entek? Ya, tambah kata wali niku. Lah kok mboten ketok mergo wedi kali kula kali sampean. Wedi apa? Wedi salah paham. Wedi gak terima. Nek gak terima, marakno terus akhirnya benci, marakno musuhi. Lah nek kate musuhi teng kewalilane Gusti Allah, sampeyan dirok teng hadis kudusi faqad azantuhu bil harb. Padha karo ngajak perang Gusti Allah. Wali niku tambah akeh. Wedi kali kula kali sampean. Ben. Nggih, nasihat. Nggih. Ben. Nasihat sing dijenengno nasihat niku napa? Hiyazatul hadzil mansuh. Kados sampun kala aturaken kala wau napa? Aweh suatu keuntungan, kemanfaatan ingkang sae dadosaken saene tiyang ingkang dipun nasihat. Mboten cuma dados ngerti weruhe pintere mboten. Mboten. Mangkane gak mari-mari uang niku nasehati sampai-sampai bengi-bengi disuwono dateng ngersanipun Gusti Allah. Ben, nasehat supaya gampang luwih keterima niku ayo dengan lemah lembut. Gita, nopo mawon sesuatu menawi mboten berhasil tapi berhasile kedah melalui sesuatu kala wau hukume ugi dados nopo wajib. Gita, kados nopo nuturi wong bodho. Ya, wong bodho niku mboten usah didalili. Gitu, boten usah didawi kalau Allah
qala Rasulullah nggih ta mboten usah nggih ta kadang-kadang niku enten kanca-kanca khutbah niku la wong khutbah padane ngetokno dalil nggih ta kama qala Allah fi suratil baqarah ayat sekian Allah lah padahal gak dipercaya ta nggih ta kama qala Rasulullah fi hadisin sahih ala apa nggawa Kanjeng Nabi nek pancen kon iku duwe bobot minangka panutan wis gak usah ngomong kaya ngono gak usah wis dawuhno Kanjeng Nabi niku dawuh ngaten ati-ati ya ketami trimo la wong khotbah dalil gitu dilonggokno niki dilonggokno bang nggih ayo ngadepi uang sing sampan wedeni mergo uang iku duwe kedudukan mergo uang iku duwe kekuatan nita ayo kudu didep nopo dengan lemah lembut mangkane Hadrotus Syekh Yai Sepuh niku sering dawuh dhateng kawula dawuh nopo alaikum birifqi adal awam la bil ilm kon iku nek ngadepi wong awam wong bodho iku aja nggawa ilmu nggawa lemah lembut niku dhisikno minangka uswatun hasanah lah mergo menika para ulama salafus saleh niku napa gelek nuturi wong-wong iku klayan napa klayan meneng-menengan sepi-sepian mboten keruan wong liya. Nggih ta? Lah sing kathah kula kalih sampeyan niku mboten. Nggih ta? Terlalu terbuka sedayanipun niku. Makanya Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an niku dawuh man wa'adha akhahu sirran faqad nasahahu wa zana. Mek ana uang iku nuturi dulure kancane secara sidem-sideman uang sing kaya ngene mau uang sing duwe pertimbangan sing sampurna terus diarani uang sing duwe ati pancen niat sae dados sae ni pun suwali waman wadhaahu ala niyatan faqad faddahu wa syana mek ana wong niku nuturi secara terbuka napa malih terang-terangan ana ngarepe wong akeh wong sing kaya ngono iku padha mbek wong meleh-meleh ge padha karo wong ngelok-ngelok ge iki pun siji tempo sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma niku dipun suwuni pirsa matur sahabat Ibnu Abbas kula niku menawi ngadepi pemimpin pejabat nggih ta sing modele rada aneh nggih ta sing modele niku susah dipuntuturi niku yak napa carane niku dipun aturi ya tetep kon kewajiban amar makruf nahi mungkar tapi mek oleh kon iku tetep kon buktekno amar makruf nahi mungkar mau ayo usahakno bainaka wa baina antarane awakmu karo pejabat. Ikilah. Cuma zaman sak mangke niku pancen ewet. Ya. Napa kula aturi ewet niku? Mergo zaman sak mangke niku zaman bolo-boloan. Yen apa mboten? Endi sing iso ndukung awake dadi boloe, nek gak ndukung awake gak dadi bolo. Boloi lho niku repote niku teng mriku siji tempo nggih
Khalifah Al-Ma'mun niku dipun nasihati dening setunggalipun kiai. Nggih. Oleh nasihat niku didalili entek ngamet. Nggih, pun mendel mawon. Akhiripun Khalifah Al-Ma'mun niku dawuh, khairun minka wa azaman huwa syarrun minni. Ana uwong sing nasihati aku luwe apik, luwe mulya, luwe agung tinimbang awakmu, nuturi uwong sing luwe elek tinimbang awakku, tapi carane gak koyo awakmu dalil tok koyo ngono. Sinten iku? Nabi Musa, Nabi Harun nuturi Fir'un didawi dening Gusti Allah, faqula lahu qaulan layyina, tuturana dengan lemah lembut. Nggih. Kula niki mboten sing kula salahno mboten, cuma nglonggokno. Ben. Nggih. Lah, menawi sampun mekaten niki napa? Mek sampai kedadosan kula kali sampeyan niku nggih cara nasihat sing boten-boten ing mongko sampeyan kabeh niku minangka panutan, minangka para ulama, para kiai, para masyayikh sing disepuhaken, kok mboten saged njaji dateng cara-cara ingkang lemah lembut kala wau dengan melalui keras sampai akhire nimbulaken dateng murid umatipun ingkang gadah penyono awon. Misalipun wong kiai kok ngono, wong panutan kok ngono carane. Nggih ta? Sampai-sampai enggak ada suwon dateng kiai ini saaken murid niku saaken. Napa sing kula omongno saaken niku? Senajan kula kali sampean niku ikhlas, tapi wong pancen carane niku kirang sae ndadosaken elek penyonoe murid umat. Akhire murid kali umat niku napa? Boten pikantuk ilmu ingkang manfaat saking panjenengan. Saken niki walau kana mukhlishon. Niki hati-hati. Dawuh koyok ngeten niku napa? Nggadahi pengertosan napa? Ayo sing sayang, sing ngeman, sing saken karo murid, karo umate. Nggih, niki lho. Nggih, lah teng mriki kula nggih matur teng jenengan minangka murid, minangka umat, cocok gak cocok, seneng gak seneng karo kiyaine, ojo sampe benci musuhi kiyaine, apa maneh sampe ninggal kiyaine. Lah kiyai kula anu yai anu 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 wis ta. Anu-anu ojo kon tinggal dunga noten pangeran supados kiai ini niku balik. Niku pun derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqu zallatal alim wala taqtu'u wantadhiru fai'ata. Mek ana wong alim sikirone sampean mboten faham, mboten nrimakno, entenono, ojo kon tinggal, ojo kon pedot. Nggih ta? Nek sampe niku sampean tinggal sampean pedot, sampean ngale teng kiai liya, teng anu liya, liya-liya. Dagingnya ulama kiai niku sumumun qatilah, racun sing mateni. Nggih ta? Napa artine racun sing mateni niku? Lah wong jenenge manungsa. Sing kathah niku mboten napa, mboten liwat pikiran sehat, ati sing bersih. Kadang-kadang itu sak deg sak nyet oleh seneng karo mboten seneng niku.
Akhire niku napa? Karo kiai liya ning kok ya kaya ngono, ya kaya ngono. Ing mongko kiai sing sampean tinggal niku barokahe ilmune niku balik dhateng ngersanipun Gusti Allah, wis madhep maneh sing temen teng Gusti Allah, kali sampean kali kula jadi murid sing kleleran. Ngalor ngidul gowo elek penyono tok. Hati-hati. Eh, jadi kula niku mboten bolo-boloan, mboten. Ajenge bolo sinten lho amplope kurang kok. Geta. Niki lho, pun nggih, ayo dilonggokno. Nggih, kula ngomong ngeten niku napa? Disikno dhateng para pini sepuh, nggih, para panutan niku sing duwe rasa saken karo umat. Hati-hati koyok ngeten niku hati-hati. Geta, aja mentang pokoke bener. Pokoknya tepak ojo, gak kurangan. Ilmu niku malah tiawak idewe mboten kurangan. Gita, wong kanjeng Nabi nipun dawuh, napa nika? Pun dawuh kanjeng Nabi niku. Gita, nggih. Rubba qari wal Qur'anu yal yal'anu. Niki hati-hati. Gita, makane ing dalam kepemimpinan niku wonten setunggalipun hadis ya. Riwayat Imam Ahmad, riwayat Imam Bukhari, Muslim, saking Sayyidatina Sofiyah Ummul Mukminin zaujatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niku wonten cerita nggih ya. Wekdaliku niku Kanjeng Nabi niku itikaf wonten masjid kita. Lajeng boten saantawis dangu panjenenganipun Siti Sofiyah iku rawuh teng masjid sak perlu badhe matur dhateng Kanjeng Nabi. Pun sabajanipun matur kala wau napa Siti Sofiyah niku medal saking masjid. Lajeng wonten mriku wonten sahabat kalih uluk salam dhateng Rasulullah. Lah sahabat kalih kala wau mirsani Kanjeng Nabi kelayan Mbah Nai nggih piyambakipun niku sungkan. Nggih ta? Lajeng-lajeng. Nggih ta? Begitu melajeng dipun tindali dening Kanjeng Imsya ala rislikuma. He, ora apa melayu, rinio. Gak ono apa-apa kok. Mboten Kanjeng, iki bojoku. Iki bojoku Sofia, nyaimu. Gak ono apa-apa. Lho, Kanjeng Nabi dawuh ngeten niku. Sedih sahabat. Subhanallah. Wa hal nadzunnu bika illa khayr. Kanjeng Nabi, kula niku mboten gadah manah napa-napa Kanjeng Nabi. Mboten gadah mono napa-napa kula niku. Kita, kula niku melajeng niku mergo sungkan kula niku. Pun sumerap niku Mbah Nyai niku sumerap kula. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa sing nuduh kon elek? Sopo sing ngarani kon gak tepak? Gak, aku gak ono apa-apa nang awakmu iku gak ono apa-apa. Gak mungkin kon duwe penyono elek menyang aku gak. Cuma aku iku nyeluk awakmu iku supaya awakmu ngerti jelas. Napa Kanjeng Nabi? Ngene lho. Annasyaiton yajri min ibni Adam majrot jam. Setan iku melok milini gete. Jadi selalu ngikut no awakmu nangen dinding ngikut teno. Saiki kono ngarepku koyok ngini. Tapi engko gak nok ngarepku ono apa-apa ya apa kon. Duk, ini kini setan iku. Kono kok malah di nginik-nginik no. Malah kon dadek no elek penyono menyang aku. Aku khawatir ana jerone atimu mau diselek suatu keelekan karo setan. Lho niki lho. Ben
niku Kanjeng Nabi. Lha citos pundi nasihatipun Kanjeng Nabi dhateng kita sedaya? Faman kana yu'min billah wal yaumil akhir. Mekko niku teman-teman iman menyang Gusti Allah. Mek teman-teman kok iman sadar mek besok kok niku bakal di balik no menyangersani pun Gusti Allah. Kok niku bakal ditakok no karu Gusti Allah, dijalui pertanggungan jawab. Kok tak nasihati dalipun Kanjeng Nabi. Fala yakifanna mawakifat Tuhan. Kon ojo gampang-gampang, ojo seneng-seneng ngelunggui pelungguhan. Sing pelungguhan mau dadekno kecurigaan, dadekno pertanyaan. Yo, niki hati-hati niki. Kita lah kula niki kok ngaturaken ngeten niki dos pundi niku? Cara zahir. Yeah. Wonten ing kitab Az-Zawajir lil Imam Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu an. Niku dipun dawuhaken. Wong ibadah iku ana loro, sing siji pancen murni awake dhewe karo Gusti Allah, sing nomor loro iku ana oleh ibadah mangawula niku liwat napa? Liwat wonten ing kedudukan. Nggih. Wonten liwat ing jaba niku nggih ibadah, nggih berjuang teng Gusti Allah. Nggih. Ben. Tapi kon aja gampang kepencut klayu gedene agunge ganjarane uang melunggui kedudukan. Senajan iku sakjane kanggo ngatasi kepentingane umat. Nggih. Lajeng dos pundi? Takok nonang atimu dewe, kon iku sanggup ndak kon ngulungi pelungguan ini? Kira-kira siap enggak besok bakal madep menyang Gusti Allah? Mek kon gak siap, ojo pen terusno. Nah kula niki dos pundi yai, wong niku pancen karier kula kok. Nggih ta, wong pancen niku kula dikersakaken kali umat kok. Kula lenggah niki dos pundi yai? Nah, mek pun sampean niku kaya ngeten, ayo nomor siji sing temen oleh nyuwun pernaungan lindungan saka Gusti Allah, sing nomor loro ayo sing gelek ngumpul karo uang-uang sing soleh, karo uang pilih sepuh, sing nomor telu ayo sing gelek napa nyuwun donga dateng masyarakat umati pun niku. Niki kira-kira angel napa mboten niki? Mboten. Ya kan? Monggo. Nggih. Lah, lajeng ingkang nomor kalih, nggih, ayo kanggo kanca-kanca, nggih, tiyang-tiyang ingkang sampun dipun sepuhaken, nggih, kedudukan formal niku atos-atos. Ojo sampai malah piyambakipun niku napa mboten dados panutan, mboten dados bimbingan tuntunan dhateng ngersanipun Gusti Allah, mergo sebab diformalkan. Misalnya contoh ya, contoh gampil mawon sampean kali kula ajrih, misalnya sampean sungkan gitu, akhir sampean niku nderek napa mawon gitu, ikhlas ridho krono Allah. Terus wonten ing setunggalipun wekdal kula niku kepincut teng kedudukan formal gitu, dados napa misalipun ketua utawi dados bendahara. Lah jenenge mulung teng mriku. Kira-kira saman kali saman datang kula niku nakok nono pomboten matur yai, kemarin masuknya uang niku berapa? Lah lakon lakon dia nama beten takon
Matur yai, kemarin penggunaannya tuh kemana? Hati-hati niki. Mek kula niki kesenggung. Gak percaya aku ta? Aku lak kiai ini, kiai sampel niku. Nita, niki kudu dilonggokno. Niki, mangkane mek pun kaya ngeten niku ngantos ulama salah niku dawuh, man arrada nafsah lituham fala yalumanna man asaa alaihi dzon. Makane kon iku aja lungo ana pelungguan sing dadekno pitakon kecurigaan secara formal sing bakal dituntut ditakokno. Mek kon sampe longgono kono, kon aja sampe maido, aja sampe gak trimo mek ana wong elek penyono nang awakmu. Kudu siap. Wong dadi pemimpin kok gak wani dikritik. Ngeta. Kudu wani kaya ngeten niku. Kula maturi kaya ngeten niku napa? Tujuan kula niku mboten wonten malih merga namung setunggal mawon ngeman-ngeman dhateng para pinisepuh ingkang dados panutanipun umat, ingkang pengajeng kula lan panjenengan dados dherekipun putra wayah ngantos besok dinten kiamat. Mat ojo sampai dikabur noniki. Gen apa betul? Gen monggo membela demi organisasi ini, demi partai ini monggo. Tapi sampean lirik disi awake, dikocoi disi. Manfaatku ku no India. Aku dilungguk no pangerani ku no India. Donget lo. Betul masalah. Pokoknya bener. Pokoknya demi ini. Kaya apa bener? Gak jadi bener. Niki sing kula eman niku ten mriki. Aja tengoto tenojo. Niki anu yai, demi agama, demi anu. Wis cocok kedemi-demi, engko dadi demit. Nggih ta? Mek sampean maksakno demi. Nggih ta? Demi anu yai, sampean delok teng Al-Qur'anul Karim. Allah Ta'ala niku pun jamin, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah Ta'ala niku pasti bakal nyampurnakno nure. Gitu. Senajan tiyang kafir niku mboten kersa. Gitu. Al-Imam. Gitu. Ali wafa radhiyallahu an. Ngartosi punika dawuh. Niku dawuhi teng kita sedaya. Ya sahibal haq. La tahtamma bi azhari sya'nik ihtimaman yahmiluka ala al-isti'anah bil khalq. Hey, uang-uang sing bela demi kebenaran. Dan memang untuk kebenaran, menuju ke suatu kebenaran, masih ngono. Kon ojo terlalu semangat. Sampai-sampai kesemangatanmu itu semata-mata sing luwe diketokno niku napa? Pokoke pokok oleh dukungan umat. Napa male sakniki pancen zamane napa? Zamane coblosan pilihan secara langsung. Masih yang ngono aja ngono. Eh, ayo. Nyata artine masih yang ngono aja ngono niku napa? Secara pribadi ayo tetep madhepa sing temen nyuwun pernaungan perlindungan saka Gusti Allah. Mergo napa? Fa innaka in kunta ala nuri haqqin fa huwa yadhharu billah. Mek pancen bener-bener mek pancen wis wayahe waya wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Sewalike mek kula kali sampean niku ala zulmati batilin. Nggih ta, wong pancen oleh ngotot niku pancen lungguh teng kebatilan. Ati-ati, ojo maksa-maksakno. Nek sampean kula niki sampe maksa-maksakno, sampe menang, aja maneh kalah karuan wis, sampe menang dawuhipun niku gak awet.
Gitu. Kenyataan ini ku awet kok yai, awet coro zahir, coro batin. Boten tentu wong umat Kanjeng Nabi niku dilulu kok. Nggih, niki. Ayo afa mayyadi ilal haqqi ahqu ayyutaba. Ayo ikut aturan permainan niku, ikuti-ikut permainan disendekno atine dhateng ngersanipun Gusti Allah. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana summa inna 'alaina bayanah. Niku balike. Pun nggih, pun dadi cara ringkes pematur kula niki napa? Mboten wonten malih pengajeng-ajeng kula, monggo para pinisepuh ingkang sampun dipun sepuhaken kagungan umat, ayo sing sayang sing saaken kali umate, nek cara berjuang ayo berjuang liwat madhep piyambak dhateng ngersanipun Gusti Allah. Tinimbang berbuang cara zahir tapi ndadekno bingunge umat niku sing kula ajeng-ajeng niku nggih ta. Sing ndadekno kuwatir niku namung siji, kuwatir murid umate gak kuat akhire duwe penyono elek dateng kiyaine ulamae terus sampe ngrasani elek sampe gak seneng musuhi sing saken niku umat niku lho. Niki sing tuntunan Kanjeng Nabi badhe sedo umati kawit bangkit songko alam kubur ngadep teng Gusti Allah teng akhirat sing didhisikno umati umati. Bon nggih, niku ingkang kawula kersakaken. Bon. Dados ringkesipun dawuh, kula nyuwun tanglet sampeyan pilih nggih, gak patek pinter tapi jenjem. Pinter umek sampeyan milih pundi? Pinter. Nggih. Dipun jawab dening panjenenganipun yai, kula milih napa? Pinter nggih jenjem. Pemilihan sing kaya ngeten niku gak weruh penyakit pinter. Nggih ta? Pinter niku gak ada penyakit. Nggih ta? Aja anggar pokoke seneng enak. Ili ngono awakmu duwe penyakit apa lah ngeten ta. Kula baleni malih gak patek pinter aja kebodhon. Nggih ta. Kula bodho yai gak apa-apa. Karuan bodho. Nggih ta. Tapi kenyataane gelek lunggu parek ngumpul karo kiaimu. Timbang pinter tapi ngedo karo kiaimu. Lho lah enak ta. Wong hukum dipun ngeten niku kok perjalane ba'idun au qaribun minal ulama. Nggih, hukum zahir niku kula baleni. Nggih ta, gak patek pinter genah. Nggih ta, pinter gak genah milih pundi? Nen? Milih genah. Empuk miring. Nggih ta, amben atos tapi jejeg rata kali bokong milih pundi? Lah nggih ta, bon. Kabeh niku milih genah. Nggih ta. Bon. Setunggalipun hadis nggih. Riwayat Imam Al-Askari saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sahabat niku matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ayu julasaina khair. Kula matur Kanjeng Nabi, saene, lho saene. Nggih ta, mboten pintere. Nggih ta. Saene dalem menika ya Kanjeng Nabi lenggah-lenggah
kempal klayang sinten. Nah niki lho. Dipun jawab dening Kanjeng Nabi, kumpula wong telu. Sinten niku Kanjeng Nabi? Siji, man zakarakumullah ru'yatu. Kon dilok wonge wae wis dadekno kon eling Gusti Allah, wis dadekno kon eling akeh dosane teng Gusti Allah. Yo, niku lho panutan. Kita boten tertarik ilmune, boten tertarik luasane, wawasane, tapi mergo enten nur engkang dadosaken inget dateng Gusti, tertarik dhisik. Kita makane panutan iku sing didhisikno niku akhlakul karimah. Dilok mawon pun eling Gusti Allah, mirsani mawon wis dadakno eling doake dosane teng Gusti Allah. Niku ingkang nomor setunggal. Nggih. Ingkang nomor kalih, wa zada fi ilmikum mantiku. Wong ngomong-ngomong biasa wae dadekno tambah ilmu. Nih, lajeng ingkang nomor 3 napa? Wa yaqarabul akhirah ilmu. Mek sampe ngetokno ilmune, jajekno manah kula kali sampeyan eling akhirat. Lho, niki lho. Kira-kira samangke niku kangelan napa mboten? Lan kangelan apa mboten? Mugi-mugi mboten. Nah, supaya kula kali sampean niku mboten kangelan, nggih. Niku sampun dipun aturaken dening para ulama sufiyah. Napa? Dipun aturi napa? Hasbuna. Yeah. Minal ilmi wahdaniyatullahi subhanah. Cukup. Yeah. Ilmu kula kali sampeyan boten perlu kathah-kathah, boten perlu alim-alim. Tapi senajano kedik ilmu kula kali panjenengan kala wau napa, wis iso nyuwijekno dadekno siji dipun sendenaken, dipun bangsulaken dateng ngersanipun Gusti. Cukup ngadepi napa mawon, ayo dibalekno dateng rahmat pitulungipun Gusti Allah. Nggih, dipun bangsulaken teng mriku. Cukup. Nggih. Niki napa? Nganggo kilangno penyakit, penyakit napa? Ngrasa ngaku-ngaku apa maneh nyombongno awake dhewe. Balekno. Siji. Nggih. Wa hasbuna minal amal mahabbatullah wa rasulih. Cukup. Ibadah kula kali sampean niku mboten perlu kathah-kathah. Kita pokoke pokok siji mawon napa dasare wonten dorongan cinta dhateng Gusti Allah, cinta dhateng Rasulun, dasar cinta. Kita ojo ana apa-apa, pokoke cinta mari wis. Mek sampean nandur cinta bakal cukul dicinta. I, mek sampean oleh ibadah nandur mergo wedi neraka kepingin swarga,
ya besok-besok berkat rahmati Allah cuma oleh selamat songko neraka, oleh swarga, tapi besok gak bakal kepangge Gusti Allah. Cukup liwat cinta. Liwat cinta niku yak napa kuncine cuma siji tok, niat mangawula dados kawulanipun Gusti Allah. Wis pokok-pokok aku ngene mangawula mari wis gak ngene-ngene wis karo gak melu urusan niku. Ben lajeng ingkang nomor 3 hasbuna minal ittiba. Sampan kali kula niku dinapak-napakno kepingin nitipno awak. Nggih napa mboten? Kepingin goncengno awak dateng para guru-guru, dateng para alim ulama, dateng para ibadillah sholihin. Oleh kula kepingin nitipno supaya kegawa besok wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Duh, cukup derek kula kali sampean niku melalui tigang syarat ingkang nomor setunggal sing duwe iktikad sing bener karo wong soleh, sing nomor loro jembarno atimu, gampangno atimu kumpul-kumpul karo wong sing soleh, sing nomor telu titik-titik sing penting ditemeni cara batin, diistiqomai cara zahir, niruwa lelakoni uang singso. Cukup niki kangelan apa mboten niku? Mboten pun nggih. Dados niku napa pematur kula kali panjenengan napa monggo dipun cepengi tiga kala wau sendeno teng Gusti Allah. Nggih, nomor kali dasari mangawula cinta krono Allah, nomor 3 nitipno zahir batos dateng para ibadillahis hisolihin. Ayo niku mawon insyaallah mboten enten napa-napa. Ben monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun, dadosipun pepukaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah. Bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Waffir 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar wa amiddana an nadra li wajhikal karim ya 'aziz ya waffar ya rabbal 'alamin. Wa sallallahu 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah.